Ayo ayo kene yayi tak derek jumeneng tak min kakang Mas Sumangga kula dherekaken. Kang Los dulungipun ponak pirangaken kangkung. Nggih. Mbak Siti, nggih. Nggih. Kula Siti kang sowan. Ngaturaken pangabekti kunjuk mugi panjenengan. Siti, pangestu Rama ibu wae kang panono. Sampeyan yen kula di Rama ibu. Bagus. Sajroning bebrayangan nyari Kitri Prantara utawa tansah tindak rasa ngongkos pisan. Tansah wani warang garwang sing ngomong telu. Dadi wong putri sing dominasi tilanyang. Sedika dawuh Rama matur nuwun panuwun. Paripurna sumangga katur Rama darajane kuwonang pidangan tiyang putri kadharaken sumangga katur Rama darajane kuwonang pidangan kakung. Nggih, panjenengan Rama Satimah. Rama kula rodhi ka Paripurna sumangga Rama perang pirangan cari katur Rama darasane ibu kasarwati corati katurken garwa Dyah Ayu Siti Rahma.